kudu bener iku gak ono. Ndak ono menungso sing sempurna, sing penting ngumpulno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rek, tugasnya Pak Maruf gampang loh, sing penting garap. Salah nggak apa-apa. Oke. Contohnya ini. Tembung ngokone tuku. Tembung ngoko tuku iku tembung kromone tumbas. Tembung kromo inggile mundut. Contoh, Bapak mundut roti dateng peken. Nah, contohnya iku mau gak kudu bener kok, salah gak apa-apa. Sing kudu bener iku gak ono. Ndak ono menungso sing sempurna, sing penting ngumpulno. Gampang kan tugasnya. Ini bang sampean nulis nih buku 75 tembung lho, akeh lho iku. Tapi nek sampean milih iku yo gak apa-apa. Oke. Sing penting tetap semangat. Pandemi ini pancen abot. Ya. Tapi ndak sabot ditinggal mantan. Oke. Assalamualaikum. Salam Jawa Bolinggo.